Wau sing mundhut wonten ngajeng ki ambak pundi wau tesih nggih nggih tesih. Nggih. Sibuk dinani lho Pak kembang rawene. Cek nggih monggo kembang gawe katuran cok. Sasaran saya kula sapanca seni barang sima waju kuncara kerja pada BJ Audio matur suwun. Mereka cak momok ya SWK udah nyetel di streaming siap. Saya sore saya rame nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Monggo. Kembang rawe Kembang rawe nggih. Semangga.